Tak nggo montore sing apik. Lah dong banteng niku Kak. Maksudnya kula mriko. Maksudnya nek lihat nutup kan kula niku jilbab. Alah mboten napa-napa los. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki pagi-pagi dese kedatangan tamu guys, family online dari mana Bu? Randu Blatung. Randu Blatung. Esuk-esuk apa kuwi? Ngemeno guys, maksudnya ngemeno goleki omahe dese. Masya Allah tabarakallah Bu. Muga sehat selalu, panjang umur. Aduh guys. Ngemeno goleki omahe dese. Masya Allah. Jaluk mimik lho. Jenengan pun mimik wae. Lho niki teng Mas. Sing dingin apa sing wah Bu, jenengan mriki kok yo ngopasi urung masak niku jeluan nembe kula nganu. Tokke kang freezer. Terus mulai arahku ki arep nggo Niki YouTube nyayo. Kok niku tuh on. Nggih, YouTube. Niki buke niku nganu guys, buke iki kenale kan kok TikTok, maksudnya TikTok-e dhisik nek YouTube iki ibuke dereng pernah mengikuti nggih. TikTok. Jadi kenale kok dhisik iki TikTok. Jenengan kok ngertos griyane kula? Tanglet. Oh alah ya Allah Gusti, kula nggih nganu buku kaget ya Allah. Aku ora pernah ngerti buke kuwi nek moro-moro dhisik. Ngono kula nggih kaget niku. Nek moro-moro nek dhisik. Rupane kok ngene nek. Alah nek kula niku los, Bu. Kula arep ning ngarepe kamera ki tek macak dhisik napa mboten kula los. Apa enake ngeten iki. Nek macak niku nek ngepasi arep nyumbang utawa arep buah utawa arep kondangan teng pundi ngoten niku nggih dandan. Tapi nek ning omah ngene iki wis apa adanya. Pokoke wis bla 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 Bu, mboten usah nek di depan kamera terus tampil ngelana tampil filteran. Lah, tapi kalau mboten nate nge filter lho, apa nek ngoten niku malah mengke nek pas ngepasi apa niku petukan teng dalan apa dadi kecewa. Nggih, lah nek apa enake kan oh dhisik nggih biasa, lugas biasa ngoten niku. Kula ngoten niku. Nggih. Kula nek teng TikTok lah gak tau nek filteran paling ya wedaan nggih. Biasa, biasa. Pakai efek iki gak pernah mboten. Kula nggih mboten malah mboten mudeng efeke pripun. Marai glowing apa ya gak mudeng nggih, guys. Ya Allah. Apa enake? Rene nek yo ngepasi go masak yo, Bu. Cuma aku ki ayemku ki ngene, Bu. Kan dina paing, bojoku ki ning paingan. Ki arep budal paingan esuk tak gorengno sego goreng, anakku yo mam sego goreng. Kan untuk berkat nek sore. Iki kok rencanaku ki arep kelan entek, kacang. Tak paringi biasanya menurut banyak Pak. Nggih. Daleme Randu Blatung, Pak. Dong pundi mau? Dong banteng. Dong banteng pundi ya, Mas? Bukan niku. Dong talang niku. Kuwi dong talang. Dong banteng. Dong banteng ki nggone Pak Sehari Guru. Nggih. Nggih. Dong banteng Pak Sambong. Nggih. Sambong nyewen. Nggih, Pak Sehari terus sing Mbak Pun sapa non niku lho. Mantune Mbak Awet. Apane jenengan niku apane? Non niku sak RT kalih kula cedak gerdu sing gadah anak kembar niku lho. Nggih, niku Mas Non niku. Sopi. Nggih. Sapa kalih Sopi. Kalih Sopi pun SMP sitoke ning pondok. Apa makan pasar? Niku mau ping pundi? Gitu lan. Iki kompak aku ngemeno yo omahe dhisik jare iki. Tekok-tekok ket mulai kok kidul. Lah kalau ngerti kontane pas gas desa nika tak delok kok pas gas desa dong. Lah jenengan mboten mriki pas gas desa, masakane nggih full nek pas gas desa masak-masakan ngoten nika. Nek hari-hari ngeten iki nggih kula nggih masak niku sak matenge. Pokoke kasarane kan bakul sing biasane nganu ibuke bakdo meninggal. Dadine dereng makan mboten tanggane kula niki sing bakul rayeng. Niku buke dereng enten 40 dina dadi gur makan. Lah kula ngenteni bakul sing jam 9 niku nembe lewat. Nah, kula sering live nang TikTok ya ngger on cam, Mbak. Aku pemula, maaf ya bunda-bunda, aku pemula. Kan katane putuku kan nek pengikutnya 200 baru bisa online kan. Kula gitu, kula ngono kayak ini kok. Nggih. Lah makane kula kadang ngerompong melok. Rene golek pengikut. Nek ngoten niku ngeten Bu, nek jenengan badhe afiliat pemula niku paling gak niku empun 600 follower.
katanya putuku kan 200 sudah sampun nek live Oh, nggih, iya. live saged, cuma nek afiliat kan menghasilkan Nggih. cuan. Gak pengen menghasilkan, pengen Oh, hiburan. ngono, nggih nggih. Golek Kan hiburan. beda-beda ya, guys. Nggih. TikTok kuwi ya kanggo hiburan, ya kanggo golek duit, pokoke karek pribadine awake dhewe sing Tapi sing penting menggunakan. misalnya ana wong sing ngene cara meneh kan biasa teng TikTok kan Nggih. nek ora tahan anu kan hujatan, tahan cara meneh nggih. aja sampe wong lanang terus misalnya menyatakan aku sayang bunda ngene aja sampai dibawa baper kan Bu nggih. Nah, nggih, Nah, wong niku mungkin cuma kan sakit hati hiburan. sendiri misalnya Nggih, nggih. dibawa baper. Pokoknya ngaten lho, Bu. Wis mantep ning dunia sosmed yo yo kudune awake dhewe tahan banting Nggih. hujatan. Kan kadang ono pernah kan kejadian niku aku yo kenal TikTok. Nggih. Nggih. Kula nggih nyaman. Lho kok pada akhirnya kok dekne kok ngalih ngoten lho. Nah terus kulone sadar ngene. Lah wong yo ketemu pun gak pernah, Tutupno sik ya, nyapu kumo ya. ketemu pun gak pernah, Nggih. disentuh pun gak pernah. Nggih. Cara mono awal gak pernah kok nyapa kula gawa baper ngono. Lah nggih, Nggih, ngoten kan- ku nek jenengan pun sadar ngoten nggih. Nggih. Nggih, pokoke sekedar sing penting ki nek enten WA ngaten-ngaten sing sekirane ngono mboten usah dilanggati, mboten usah di ngoten lho Bu. Pokoke iki jenenge wong TikTok ya guys. TikTok kuwi kan piye yo nek menurutku kan yo cara gawe-gawe kata-kata ngene kok enek wong sing sekirane kesinggung apa piye yo jane yo aja. Kan iku cuma mengeluarkan Unek-unek. kon jerone ya Bu Nggih, yo nggih. ben luasa lah cara ngono Nggih. ben plong ngono lho maksud iki. Sing dimaksud ibu ki ngono. Dadi niki yo kudune yo kuat mental wong jenenge wong walah Bu nek perkara hujatan Walah, nggih. kula teng YouTube niku Kadang walah. kula niki mundur kok Mboten usah ana lab ning kono, ana lab ning kono kok ngata-ngatain aku. kula jarang. Ngene Nek itu jarang. Tapi suasana kan ono sing koncoku sing selalu ndukung ngene. Alah ora usah mbok gagas, ora usah mbok gagas. Nggih, nek menurut kula nggih ngoten. Nek masalah hujatan niku jenengan pikire los mawon. Wong ning lab Wong ki pun wani nampilke maksudnya wis wani tampil ing dunia sosmed, dunia maya, dunia awake dhewe kudu kuat mental ngoten lho. niku napa teng lab TikTok kan asline golek pertemanan orang golek Nggih. pacar asline Nggih, nggih, wong kanggo kan kadang kan wong lanang nek sing ngomongane kan wong wedok kan cara mau ditanggapi terus Nggih. digo perasaan kan itu keliru jane. Ya, nggih. Wong Kula nek teng Randu niku nggih kenali kula saking TikTok. TikTok-e niku Inces niku Oh, kenal Inces jenengan, niku iya kenal. kan. Mboten kenal gak tau melok lab mriku. Oh, nggih niku Inces nggih bulaan. gabung. Oh, niku bulaan Nggih. daleme. Oh, alah. Kan kenali teng Randu teng pasar Bu, kula salaman. Lho, jenengan anak dhewe nggih, kula jenengan nek sing anu napa TikTok-e Inces nggih leres. Sepuh tapi punya dene. pun sepuh. Iya. Nggih, pun sepuh. Kula Tapi papasan teng pasar. Bos terus dekne. Nggih. Kula tingali lepe niku gabung kalih sinten-sinten Nggih. mawon kadang ngoten niku. Wedok-wedok. Jenengan nggih ngoten niku nek lep. Tapi gak tau melok lab incest. Oh, nggih. Belum melok lab sing wong aduh. Nggih. Ngapuntene niki jenengan ki berarti rondo. Nggih. Napa? Oh, jenengan rondo nggih. Nek Mbak Inces niku nggih, berarti nggih rondo. Mboten ngertos kula gak mengikuti kula. Oh, mboten mengikuti. Tapi ngertos ngoten Nggih nggih. ngertos tak lab ini tak kan mboten kula tutul mengikuti Oh, mboten. nggih. Tak delok tok ngisor. Nggih, nggih. Kadang ngomongane ngedo ngono ki nggih harus aku. Nggih, nek kula ngoten niku malah kula lewati mawon. Makane kula mboten seneng live Pak ngoten niku. Kecuali nek kula live niku pengene kula malah dados afiliat dagang. Pengene kula ning ngoten niku. Kadang kula nek lab niku meneng ae terus tuh kok diem aja tuh. Nah, kan kula ngomong kan pirang-pirang Nggih. ngoten nggih. Kadang gak iso nyelak nggih. Kula nggih naten. Live niku kan paling gak 2 jam to. Niku nek bagine kula niku nek live nek mboten menghasilkan
uang, begini kula malah pengennya ndang gawe konten, nek kula ngoten. Kadang terus buat koin, kok top up. Ngoten niku. Lah kecuali nek lab dagang nopo afiliat yang menghasilkan cuan ya guys. Ngono kuwi gak apa-apa. Jadi membuang waktu sedikit enggak apa-apa. Waktu sing terbuang tapi kan menghasilkan nggih. Nah, tapi nek kanggone awake dhewe kuwi lab nek percuma nek buak-buak waktu mending tak tanggo konten toh entuk cuan ngono ya guys. Kan aku ki afiliat ki yo jane yo nek gelem daftar ngono jane yo iso. Kan percuma juga nggih ngomong ngene ora ana asile nggih. Percuma juga niku. Kula nggih nate tapi jarang pokoke nek mboten kula pengen hibur diri terus lab ngoten niku. Tapi nggih jarang. Kula sekali lab sing nonton nggih kathah wong pun kenal teng YouTube ngoten niku. Wong kula ndek sore melok lab iki sing anu nggih serama sing follower lho langsung 16 kula niku ndek sore. Niku sekali niku. Ya Allah, Rene terus gak ndek masakan apa-apa ya Bu nek mari jenengan nganu kok. Rene ini gak semayang dadine ya. Makane nek kula sembayang aja ayo do ngonten ning ndi ngono lho Bu. Aku tak macak ora koyo ngene iki. Lho lah ngonten teng pundi? Lah kata jenengan teng pundi ngonten nggone bakul-bakul mie ayam apa teng pundi? Monggo. Nggih Pak nggih. Ya Allah, kula seneng guys kedatangan tamu. Ibu-ibu family online iki lho, ngefan kalih Desih. Esuk-esuke dibela-belain goleki rumahe Desih lho guys. Ki ora ngerti, belum pernah kesini. Pokoknya ya nggih pertama kali iki ya Bu ya. Nggih, kesini. Dibela-belain. Ngonten sing enak niku teng pundi nggih? Nek kula pribadi nggih, Gak sama makanan ngoten lho ning ndi ngoten lho. nek kula nggih campur sari, campur aduk kontene kula keseharian. Nggih, misale keluar rumah ngoten nggih. Nek keluar rumah niku kula nggih Sawah. nggih, pokoknya sawah, teng Tegal, teng Baon, nggih ngoten-ngoten niku. Nek ngeten iki kan prai kerja, misalnya mboten enten sing ngakon icir, mboten enten sing ngakon tandur, kula serabutan merdam lho. Maksudnya kan kalau wis ngerti kene misalnya nggih. suatu saat yang konten Bu, ngono kan saged lho tak dandan komah ngono. Ya Allah. Allah Bu, lah nek jenengan kira-kira mriki kok mboten dandan riyen wau. Mboten jarak nek. Mboten dandan sing ayu. Dijak ngonten ya guys. Iki lho Bu, wis ngonten Bu, ngene guys ngonten. Pokoknya aku ki pekerjaan apapun sing tak lakoni iki tak gawe konten Bu. Nggih, konten kreator keseharian pokoknya sapa korah-korah nyapu, resik-resik apa ya engko penggaweanku ning jaba ya ngonten ning jaba. Engko masak ya ngonten masak. Dadi konten iki warna-warni. Jadi gak khusus masak tok. Ngonten sing enak niku endi ya? Bu ya. Nek kula sembarang konten iki enak Bu nek kula. Tapi nek makan-makanan gak seneng kula konten mangan gak seneng kula. Nah, nggih kan selerane tiyang beda-beda. Kadang nggih enak sing seneng kulineran, ngoten niku nggih. Kuliner daerah Bapangan sing enak sing pundi? Gak enak sing enak panganan. Nggih paling-paling nggih seblak, bakso mie ayam nggih ngoten-ngoten niku. Dadine kula niku konten jenengan gak ngerti niku napa niku jenenge Short Tower. Ah nggih. Niku kowe niku ngonten. Nggih. Pokoke suasanane nggih pemandangan bagus niku. Kowe nak jenengan nggih ngonten misale enjing nggih. Pokoke isuk nggih isuk misal nek sore nggih ngenteni sengenge benam niku malah pemandangane kowe nak ning Cirebon angine ape model piye nggih. Tapi kula dereng. Kula nek pas teng Tebunan napa niku nggih pernah mampir ke situ iki pernah. Lah nggih enak teng mriku kok. Kapan niku? Daerah alas-alas ngoten niku. Lah, jenengan kalau bapak paling. Kan iso karaoke teng mriku. Halah-halah. Pokoke ngapunten Bu, kula nek kon nyanyi ku jan suarane kula fales. Mboten pede kula nek kon nyanyi. Iso karaoke teng mriku, maksud kan enggak ikut karaoke tapi kan lihat orang nyanyi-nyanyi ngoten lho maksudnya. Nggih, pokoke iki ning ati ki seneng Bu. Kula nek masalah daerah kulineran ngene-ngene ku ya jarang Bu tak akoni, aku jarang metu lah. Bojoku kan gak hobi. Maksudnya gak hobi jalan-jalan apa gak hobi kulineran ngono ki nek kaya Pak Su kan jarang ya guys. Pokoknya lah ora ya mam masakane. Kerja. Nggih, pokoke kerja-kerja sing ngono-ngono kuwi. Jarang tenan Bu kula tak akoni mboten pernah terus kulineran. Jam 3-an enak teng mriku. Nggih. Pokoke jam-jam 3 bar asar ngoten niku lho. Nggih.
Nek jenengan kan konten TikTok. Lah Iya. kula TikTok nggih mboten napa-napa, pokoke niki langsung damel TikTok mawon. Jenengan TikTok anu teng Nggih, mungkin jenengan saged ningali jenengan ngoten. TikTok-e kula mimi. Oh, channelnya Mimi. Niku pun di off cam pun. Kula tak nganu. Napa niku tak Alhamdulillah, guys. Tamune dhisik belum pamitan pulang, tapi saiki ganti posisi ning omahe anak lanang. Ganti mertamu ning gone Mas lali mantan. Jadi niki diikuti terus dek konten TikTok konten YouTube jadi iki ngefan ngono lho guys. Tapi ya sakno ceritane Ibu Gumang guys. Ibu Gumang ki pikiran iki stres, maksudnya stres ki bojone iki ngono lho guys, edan pelakor ngono jirine ket mulai 6 sampai duwe putu iki gak mari-mari. Dia terus cari hiburan di TikTok, ngajak konten hiburan TikTok sama DC ngono lho. Jawane iki ngono guys. Ben dhek tambah dikenal wong akeh. Tak omongi nek konten TikTok ben dikenal wong akeh tak kon konten karo Mas lali mantan. DC iki kontene TikTok konten keseharian Bu, konten sing neko-neko aku ki ngono tak terangno ngono guys, kayak konten ning gone Mas lali mantan. Cerita-cerita guys. Rene iki njaluk mam karo DC lah, tapi yo sepurane DC iki urung masak guys, urung masak tenan DC iki. Esuk iki goreng sego, kan dek sore dapat berkat. Tak goreng guys, paginya kuwi tak goreng. Jadi cuma sak porsi Dinda, sak porsi Paksu. Jadi karo DC kuwi badu karo Dinda. Jadi iki mangke urung masak, rencana ki arep nyayur asem tapi DC bersih-bersih rumah dulu. Lah kok ternyata enek tamu sing gak terduga guys. Biasanya menu ki nganu lho Bu, akeh ngene-ngene lah, menu akeh kira ngepasi nek pas duwe hajat toh Bu, aku ngono. Lah kok gak ngepasi pas duwe hajat kayak sampean rene tak ngono-ngono ki mang guys. Wonge kuwekelen ngono. Aku coba konten siap Bu, rupaku ki welek Ibu. Aku biasa nek ning tampil ning depan kamera ki rontok maca, aku ki wedaan apa yo nganggo filter ngono. Alah tak omong nek tak kon los dol ngono lho guys. Cara ngono ki engko ning tampil ning depan kamera ngene. Engko nek pas gak ning kamera ngene ngono. Dadi tak omongi tak kon los dol. Wis ngene guys, engko nek wonge pamit, dimangki ape pamit mantuk tapi ape pengen dolan ngene Mas Ari kae Pak Su ning kono aku ngono. Pulang pamitan pulang guys ibu iki guys, hati-hati lho Bu nggih. Hati-hati. Pinjeman. Motornya pinjeman berarti. Oh, lah nggih. Lah mungkin nek kedangan ayo digoleki sing duwe. Nggih, nggih. Tak lanjut belanja dulu ya guys. Tak belanja golek apa sing arep tak tumbas sik iki. Masak engko santai. Las dol, bakule wedi kamera guys. Rupaku ra potro jare. Saya aku kayak ijo-ijonan Mbak. Enggak ada yang kecil. Tom telo kene. Wih, ini kono kuwi. Tom telo rambat. Ngedang radang bar-bar nek katane. Endi? Uber mangan Pak. Karo len dia iki Eh, tok iki. ingkong sitok iki suwe kate kabeh iku. Matane. Wah, mangan-mangan kok. Ya, kilo petak kelompok entek. Godong telo rambat guys, minggu ditane dhisik wis habis. Apa nang kosek sabar. Aku ya bingung ya. Dua bahan tapi aku jane iki apa-apa enek beda, tapi bingung tok ku duwe entek, koro, kacang karek nungokno godhong telo. Tak tekeli kuncokem iki lho kok. Sampai lali gak mek duwe ngene iki lho piye iki. Terus Apa?
Lek Endra melok blonjo lah ngono kae. Dirasani panjang umur jere. Wes to meneng ae. Lho, apa lho wong kene dhewe kaget. Mesti entuk wong ngono kuwi sering lagi. Iya, masa ku rek pawaan yo. Gumpun aku. Cek suwuk nang anu ben gak nggon Ora anak wong pawaan pokoke. Tak belanja dulu, guys. Lah ya apa mbotok nek capar gak enek. Kiri-kiri mo. Terus apa terus untuk tempe mbek klanding Oh, guys. biyen niku temen-temen mewu, Pak. Ora enek. 18 saya nang Ini kilo blonjo nek gak ning pasar misal ya kurang lengkap. Bahan-bahan itu nek ndanggu guys. Wis iki dhisik lanjut masak ya guys. Goro-goro enek tamu family online masake dhisik dadi lambat. Wis masak amplaati sing pas waktu masakan ge lho guys. Saya kan urung kemasak nggih, urung sempet masak. Dadi iki amplaati ayam kampung. Jadi pitik loro guys iki mau. Amplaati ayam kampung tak campuri daging ayam berkat-berkat ngono kuwi mau rongkal ngono guys, 2 potong. Kita paringi irisan lombok berambang bawang, terus godhong dondong, cemplungi laos, salam wis dadi guys. Asem-asem amplaati, asem-asem jeruan ngene ya guys, kok sah amplaati bareng asem-asem jeruan lah. Engko Dek Dinda. Terus engko Pak Su kan ora gelem masakan sing ngene-ngene iki ya guys. Pak Su arep tak gotokno klanding. Loh, gotok klanding. Ki tok ngoceki ndek iki guys, kok senek sing ireng-ireng ngene. Kurang tak cuci iki mau. Terus engko tak campuri tempe. Klanding karo tempe. Soale cambah iki gak entuk guys. Cambah ya ora enek, capare ora enek, dadine iki cuma melanding karo tempe tok. Engko Pak Suwe wis ngelithuk nek mam. Bangsane ngene-ngene iki ora gelem, guys. Engko Dek Dinda. Sing putih-putih ngene iki daging. Sing saka berkat-berkat iki kan tak kek ning freezer. Angger entuk iwak kan ora dadi mam. Selain iwak buntelan godhong jati ya, guys. Nek ngene iki berkat kok sing berbentuk ngono ku lho guys, ambeng tapi bumbune dhewe kotakan, ning kotakan ngono ku lho. Ning tumbu. Setiap entuk ngono ki iwake langsung masuk freezer. Kok kapan-kapan dimasak ngene iki kan. Dimelok ki mang tak campurno 2 potong, yes kepangan iki engko terus. Dadi masakan ngene iki ya guys. Oh iya. Gula, karek ngeki gula guys. Urung tak kei gula. Mulai otok-otok guys dhisik. Bukane botok ngono bukan ya guys iki. Otok-otok nek botok kira ditum ning godhong gedang. Ditum ning daun pisang. Lah iki ora tak tum, tak masak oblok-oblok otok-otok. Jadi duplek ning wajan ngene wis dadi panganan ya guys. Kok dadak ngetum sitok-sitok dadak mek godhong wis ngene iki engko Pak Su wis ngluwituke pol. Sing penting iki dikeki tempe guys nek Pak Su. Senengane tempe. Lah dhisik iki ora patek seneng tempe. Dadi wong loro iki ya gampang lah nek dhisik ngene manut ya guys. Iki engko njupuk bothoke tapi tempene tak sisehno ben dipangan Pak Su. Gawe gampang ngono rak wis ya guys. Engko nek sitoke moh tempe, sitoke gelem tempe, senengane tempe. Lah dadi yo sing masak candhaane masakan ki yo aku. Dadi engko nek menuruti aku terus yo Pak Su yo gak seneng kesukaane ki apa ya guys, gak tau mangan. Nek nuruti dhisik terus ngono kan gak seneng terus. Jadi Pak Su yo ngesakno Pak Su dadi ora tau mangan sing senengane ndek panganan tempe. Tinggal ngenteni sate guys.
Nek wis rada sat nyemek-nyemek dadi tak pateni kompore. Iki ora lengkap, guys, ora nek apa-apa nih soalnya iki cambah ora nek. Terus karo apa? Jane walah. Mandes nek dikek urang teles, guys. Urang teles sing urange cilik-cilik ngene lembut. Wah, ceplus. Tapi Pak Suwi sayangi yo biduren. Ora gelem, guys, nek lambene gelem ae, tapi wetenge sing ora gelem. Lho. Iki sing kanggo Dinda dadi masak iki 2 menu. Sing sijine moh, sijine gelem, sing ndi lagi anak wedok ngene iki ora gelem. Panganan-panganan kuno ngene iki moh, guys. Apa meneh enek capare, enek cambahe, enek taugene. Iki dadi jeneng iki 3, capar, cambah, tauge iki yo padha ae, guys, nek ngene. Yo cambah kuwi. Dadi jenenge iki 3. Tauge, capar, cambah. Tapi bahane padha. Kok kacang ijo, tapi kan enek sing capar cilik. Capar iki capar soto cilik-cilik ngono kuwi, guys. Sanggek do tikil-tikil ngono kuwi. Tapi nek sing jenenge cambah karo apa kuwi mau cambah karo apa, guys? Karo ini lho, bar diomong yo lali ini lho. Jenenge penyakit apa aku nek maten iki. Cambah iki kan rontok dawa. Terus wis enek kaya godhong-godhonge ngono ku lho, guys. Nek ale, diarani ale iki ale klanding sing klanding ini iki sing wis garing iku digawe ale. Beda-beda bentuk tapi bahane padha. Ngono, guys. Bahane ya kok kacang ijo, tapi kan enek sing ditukulno rontok dawa kuwi jenenge cambah. Lah nek capar iki kan cilik-cilik. Terus toge iki ya kuwi cambah kuwi. Beda-beda daerah ya beda, nek ngarani ya, guys, beda nama. Tapi bahane padha, cuma nek ngarani kan beda-beda. Guys, mateng, guys. Monggo madang sampai adzan duhur, guys. Sampai adzan duhur. Wis ngono nggih kontene, sesuk dilanjut neh. Makasih. Matur suwun kagem semuanya, family online tanpa terkecuali nggih. Sehat-sehat selalu, panjang umur, dilancarno rezekine, dimudahkan segala urusane, dimudahkan segala pekerjaane, segala rezekine ya, guys. Pokoknya apa ae muga-muga dadi rezeki sing berkah barokah. Selamat dunia akhirat. Amin amin ya robbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Desa iki walah keringete jen bios banget, guys. Iki jam 12 wayahe istirahat, wayahe makan siang, tapi desih agi persiapan makanane agek mateng, guys. Tapi Pak Su yo jek turu kok. Dinda yo urung mantuk sekolah, jek aman-aman. Engko nek wis krieh-krieh tangi kaya mesti golek panganan, guys lho. Nggih, sor ngono kok nek tangi rak ngene. Aku mah ndak turu wae ngono. Lho, ngono kae lho, mangap ngono kae. Ngono ki kok nek tangi ngono tekok dhisik. Aku mah ndak turu wae. Gak sing turu kemang mbok sapa ning bayang.